Ajak lalen. Ya, Bapak Acim, Mama Tati, sing duwe hajat, sing duwe gawe ya. Mangga dihaturi kangge sekolah haji keluarga. Pantes disawang wadon lan lanang si pengantin manis meseme karo somae gawe bunga sing dadi lanang sumpinge kembang kembang wijaya sing dadi wadon selendang melati harum mewangi sulingan maning sulingan suling sekat mungkari sangan kelingan maning kelingan majikan sayang zaman rukan ditinggal lungan ali-ali ilang matane diganti mah larang regane aja lali karo kulane majikan sayang aja lali karo kulane ala mega dene majikan sayang mega dene majikan sayang iring-iringan majikan eman majikan sayang majikan sing paling eman majikan sayang zaman rukat ditinggal rumah lambi abang anggone ari pantes pisan nyawange dilarak lirik majikan sayang majikan eman sing paling sayang lambi abang anggone pantes pisan nyawange dilarak lirik matane sapa bae arane penganten baru pada setuju penganten baru seminggu beli bisa turun mangga diaturi kangge majikan sayang terbingkis kangge majikan tua majikan nom kangge pengantin sayang sing duwe kaul mangga diaturi kembali
wak majikan saya